Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah kelawan nyebut asmane Gusti Allah Ar-Rahmani kang welas asih dalam dunya lan akhirat Ar-Rahimi tur kang welas asih dalam akhirat bloko. Kala ngendika sapa Syekh Alim muka dadi imam ala alimu kang alim ala alamatu kabangan alime. Rupane Sabjudini alam laqabi Sabjudini rupane Abu Abdillahi alam kunyah Abu Abdillah. Rupane Muhammadun alam asmane Kyai Muhammad Ibnu Qasimin kang dadi putrane Kyai Qasim Syafi'i kang basa mantap Syafi'i. Ibnu Qasimin kang dadi putrane Kyai Qasim Syafi'i kang basa mantap Syafi'i. Takomatahu muga meratani ingsa sapa wae Gusti Allah bi rahmatihi kelawan rahmate Allah. Wa ridwanihi lan kridonane Allah. Amina mugi-mugi nyebatani panjenengan donga kawula. Alhamdulillah tawi sekabehane puji kulilahi tetep kagungan Gusti Allah tabarukan krana ngalah barokah. Bi fatihatil kitab kelan fatihah kitab. Ya naha krana sedene alhamdulillah iku ibti da ukuli amrin kawintane saben-saben perkara dibolen kang duweni tingkah bagus wa khotimah kuli doa lan mukasane saben-saben doa mujabin kang den jembadani wa akhiru dawal mukminina lan akhire dongane pira-pira wong mukmin fil jannati dalam swarga rupane dari sawabe dasar ganjaran. Amaduhu muji sapa isun ing Allah an wafaqa ing krana nyata nulungi sapa Allah man ing wong arta kang ngarepaken sapa man min ibadihi hakim pira-pira kaulane Allah litafakuhi maring beti-beti paham fitini dalam agama Allah fikih muradihi ngatasi nyocoki perkara kang den kersake Allah. Aku sholli lan nyuwunake rahmatatim sapa ingsun aku salim lan nyuwunake keselamatan sapa ingsun alhamdulillah khalqihi ing ngatasi luwih utamane maluke Allah rupane Muhammadin kanjeng Nabi Muhammad Sayyidul Mursalina kan dadi gustine pira-pira utusan aku ili kang ngendika man utawa sapa niku iku urip ngersake sapa wa Gusti Allah bihi kelawan man khairon ing kebagusan yufaqihu maka memahami sapa wa ing man fitini dalam agama wala alihi lan ngatasé keluargane kanjeng Nabi wasabi lan sahabat kanjeng Nabi mudata dikri-dakrina ing dalam mangsane iling pira-pira kang eling wasabil gafilina lan laline pira-pira kang lali. Awatulan dalam sawise maca basmalah hamdalah salawat dan salam hada tawi iki perkara kang hadirin dalam maneke sonef iku kitabun kitab fi goyatil story dalam kotak ringkas wata dipilan bersih pada tuh nganggit sapa ingsun ing kitab ala kitabi entasa kitab al sama kan den arani bitakribi kalawan aran takrib jan liyan tafa'a supaya ngalan manfaat bihi kalawan handa kitab sapa lamun tajo wong kang butuh dalam membuat tadina saking pira-pira wong kang ngawiti belajar livur syariati maring pira-pira paing syariat wadine lan agama waliyakuna lan supaya ana apa ada kitab iku wasilatan dadi lantaran lina jati kedue maring selamat ingsun yang madin dalam dina kiamat wanaf'an lan manfaate libatihi maring pira-pira kaulane Allah muslimina pira-pira kaum muslim minnahu setune Allah iku samiun dat kami sangat doa ibadihi ing duane pira-pira kaulane Allah wa qaribul lan kang barek mujibun tur kang nyebadani paman kala antu sapane maman antu sapane wong iku koso dahun nyojo sapa man ing Allah layak ibu mongko tuwa sapa man wa ida salaka lan dalem nalikane takon ing sira sapa ibadi kawula ingsun ani saking ingsun fa ini moko sedune ingsun iku waripun dal kang barek wa alam ngerti ya sapa sira nahu ing sedune kelakuan iku jatuh ditemu fi badi nusalah kitabi dalam sebagian itu dene kitab fi ghairi tubatihi dalam saliyane pada kitab apa tasmiyatu ngarani ana kitab taroten dalam suci ambalan kita kribi kalau aran takrib atau taroten dalam ambalan kawane bi ghatil ikhtisari ing dalam kitab ghatil ikhtisar wa tadi bilan bersih fi ghatil ikhtisari ing dalam kitab ghatil ikhtisar wa tadi bilan bersih wa tatuhu lan ngangge sapa ingsun ing ada kitab alal kitabin tasa kitab baleni Pak iku wae salah ka mau baleni teko tasmiyatu
Oh, tapi pundi. Apa tasmiyatuhu ngarani ada kitab tarutan dalam suci ambalan bitakriba kelawan anak kita takrib atau rotan dalam ambalan kawane bi itisori kelawan aran kitab itisor validalika mongko krono aram kuno jatuh samituhu apa tasmiyatuhu ngarani sapa ingsun bismini kelawan loro samituhu ngarani sapa ingsun bismillah ini kelawan aran loro apa samituhu samituhu tasmiyatuhu ngarani sapa ingsun ada kitab bismillah ini kelawan loro aduhuma utawi salah sijine ismen iku fatur qalibil mujibi aran kita fatur qalib al mujib fi syarhi al fatih takribi dalam nyarai pira lafat takrib wasani lan tawi kapindho iku al mutar aran kitab al mutar fi syarhi Ghatil ikhtisori dalam nyarai kitab Ghatil ikhtisor kola dika sampai sahusa alimamu kata imam rupanya Abu Thayyib wastahiru lan kuncur sapa Abu Thayyib itu halim alih biapi sujain karena Abu Suja siabil mati kan dadi pada agama adine lan adine tegese agama rupane Amadu kaya Ahmad rupane Benul Husaini kang dadi putra lanang Husain ibnu Ahmad kang dadi putra lanang Ahmad Al-Alfiani kang basa Al-Alfiani saka muga nyirami sapa Gusti Allah sarahu ing sareng Syekh sepi rahmati kelawan sosane rahmat wa lan ridwan waskanahu lan muga mawonake sapa wa ing Syekh ala fardisil jinani ing luwe lulure derajate pira swarga bismillahi kelawan nyebut asmane Gusti Allah armani kang welasane dalam dunia lan akhirat arahimi tur kang welasane dalam akhirat bloko Abu Tadiu ngawiti sapa ingsun kitab ingsun rupane anda iki kitab Fathul Qarib Allahu lan tawi Allah iku ismun aran lidati kudidat al wajibul wujudi kang wajib wujudi armani lan lawat arman iku ablagul luwih banget minarahimi tinimbang saking lafat arrahim alhamdulillah tawi sekabehane puji kulillahi tetep kagungane Gusti Allah wa utawi alhamdulillah iku senau alam Allah ing Allah taala halim maulur sapa Allah bil jamili kelawan bagus ala jihati tadibi ing atase arah-arah kagungake rabbil alamina kang mengerani wong alam kabeh ayi malikil alamina tegese ngeratoni wong kabeh bi fatil lami kala fatil lam wa lan lewat alamin kama kala kaya oleh ngendika sapa Ibnu Malikin Imam Ibnu Malik iku menjamin isim jamak khosun kawat tertentu biman kalawan wong yaiku kan duwene akal sapa man wasola lan muga-muga paringi rahmat adim sapa Allah Gusti Allah wasalama lan muga-muga wasola lan Kola ngendika sapa Ibnu Malikin Imam Ibnu Malik iku menjamin isim jamak khusun karo tertentu biman kalawan wong yaiku lu kandhane akal sapa man la jamun ora jamak wa mufraduhu lan utawi mufrate alamin iku alam biwatil lami kan fatil lam ya nahu krono sedune lafat alam iku ismun aran namun kanyu menambahi lima maring perkara sing wawahe kan salane Allah taala halim lur sapa Allah wal jam'u lan tapi jamak iku sun tertentu biman yakilu kan duweni akal sapa man biman kelawan wong yakilu kan duweni akal sapa man masalan muga-muga paringi rahmat adim sapa Allah Gusti Allah wasallam lan muga-muga paringi keselamatan sapa Allah ala sayyidina ing atase Gusti kita rupane Muhammadin
Kanjeng Nabi Muhammad anabi kan dadi nabi wa utawi lafat nabi bilamzi kalawan hamzah wa tarkilan dikal hamzah iku insanun menungso uhya kang den paringi wahyu sapa ilahi insan bisyar'in kelawan syarak ya malu kang nglakoni sapa insan bi kelawan syarak wa ilam yukmar lan senajan ora den perintah sapa insan bitabelighi kelawan nyapaike syarak kain umira mongko lawan den perintah sapa insan bitabelighi kelawan nyapaike syarak wa nabiyun mongko iku ara nabi wa rasul lan rasul aindha halim malih wal makna lan ta'i makna iku nyusul nyukulake sapa kemsonef assalatu ing sholawat wa salam alaihi ngatasi Muhammad wa Muhammadin lan Muhammadun lan tawi lawat Muhammad iku alamun aran mankulun kang dipindah min mafulin saking mafule al mudhafil aini kang den tadhid'an fi'ile wa nabi lan tawi lawat nabi iku badal minhu saking lawat Muhammad iku au asubayani utawa asubayan alaihi ngatasi Muhammad wa ala alihi lan ngatasi keluargane kanjeng Nabi atau hina pira-pira kang suci tawi ali kama kala kaya oleh ngendika sapa Syafi'i Imam Syafi'i iku aqribuhu pira-pira kerabate Muhammad al mukminuna pira-pira kaum mukmin min Bani Hasyim saking Bani Hasyim Bani Thalibin lan Bani Muthalib makilah den ucapake wa tarahu lan melengkel sapa Nawawi Imam Nawawi iku inahum sutune ali iku kulo muslimin sahabat-sahabat muslim ala qalahu lan menawa-nama dawe musonef rupane atau hirina lafat atau hirin iku muntazaun dan alap min qaulihi saking dawe Allah taala halimul sapa Allah rupane wa itairikum tatiran dawa wa itairikum tatiran manane wa itairikum lan nyucake sapa Allah ing sira kabeh tatiran kelawan nyucake temenan wa ala alihi wa ala sobatihi lan ngatasi pira-pira sahabat kanjeng Nabi jamu sahibi nabi ku jamal lafat sahibi nabi wa quluhu lan utawi dawe musonef rupana jama'ine lafat jama'in iku tak kidung uga hakil sahabatihi maring lafat sahabatihi semana karo nulini nutur sapa sani fu kemsonef anahu ing setune kemsonef iku masulul wong kang den suwuni fi tasnifi dalam mutasaring dalam ngarang iki kita mutasar bi qaulihi kelawan dawe musonef wasa rupane salane nyuwun ingsun sapa batu adikai sebagene pira kanca jamu sodikin iku jamal lafat sodik wa qawhu lan utawi dawe musonef rupane hawidawumu muga-muga ngerso ing batu asdika sapa wa kita wa ta'ala halimahu lur sapa wa cukup jumlah dua ayat kang basa dua ayat ana malah ing nyento ngarang sapa ingsun mutasara ing kita mutasar wa utawi mutasar iku mah barang kala kang kedik apa kola kang iku mah perkara kola kang kedik apa lafdhu lafate ma maka surah lan akeh apa manahum anane ma fil fikih dalam fikih wa tawi fikih kulugotan dalam ngefose apa mufaham wa istilahan lain dalam istilah ku al ilmu ngawaruhi bil ahkami kelawan pira hukum syariate kang basa syariat amaliyate kang basa den lakoni al musafu kang den alap minatilatiha saking pira dalil ahkam tafsirati kang basa rinci ala madhabil imami ngalit tetep ngatasi madhabil wong kang dadi imam lan domi kang agung alam citayiti kang nemen-nemeni nasiru sunati kang nuling sunah rasul wadine lan agama rupane Abi Abdillahi alam kuya Abu Abdillah rupane Muhammadin alam asmane kaya Muhammad rupane ibni Idrisa kang dadi putra lanang kaya Idris rupane ibni Al-Basi kang dadi putra lanang kaya Abbas rupane ibni Usmana kang dadi putra lanang kaya Utsman rupane ibni Syafi'in kang dadi putra lanang ibni kaya Syafi'i Syafi'i kang basa mantap Syafi'i wilida den lahirake sapa Syafi'i bi gusata ing dalam tanah Guza sata kapsina ing dalam tahun 50 wa mi'ati lan 100 Pamatalan seto sapa Syafi'i rahmatullahi utawi rahmate Allah iku alaihi muga-muga tetep ing atase Syafi'i wadwanihi lan ridwan yaumul jumati lan wadwanuhu lan ridwan yaumul jumati dalam dina Jumat wadwanuhu lan ridwanane Allah yaumul jumati dalam dina Jumat salah harajaba dalam akhire bulan Rajab sanata arba'in dalam tahun 4 wa mi'ataini lan 200
wa fasofa lan nyifati sapa lan sanifu kemsonef mutasarahu ing kitab Mustasar Syafi'i bi sofing kelan pira sifat minha kang iku tetep setengah sangking ausaf anahu utawi situning mutasar iku fi gadil disori dalem kata keringkes waniyatil jajalan kata keringkes wal goyatul lan lawat Fi itisari. fi gadil disori dalem kata keringkes Balani teko minha kang iku tetep setengah sangking ausaf anahu utawi situning mutasar iku fi gadil disori ing dalem kata keringkes wal niyatil jajalan kata keringkes Fi itisari kate khabar. Fi giyatil sori dalam kota keringkes waniyatil jajalan kota keringkes wal goyatul lan lawat goya waniyatul lan lawat waniyaya iku mutakori bani perkan karone wa kata lan iku kaya mungkunu goyatul waniyaya altisar utawi lawat itisar wal jazul lan utawi lawat alijaz wal jajalan lan lawat alijaz waminha lan iku tetep setengah sangking ausaf anahu utawi setune mutasor iku yakrubu gampang alal muta'alimi ing atase wong kang belajar li furu'il fikih maring pira-pira pangi fikih wa darsuhu daras mutasor wajlulan gampang alal mubtadi ing atase wong kang ngwiti belajar apa hifdzuhu ngapalake mutasor ai istidarut tegese kaderake mutasor Cek sepurane. Minha baleni minha sing atas. kang iku tetep setengah sangking Heeh. ausaf Sing fi itisari mang aku ngomong kan kate khabar. Ate sepurane. Di paringin apa Ndang. iku fi goyatil tisori dalam kata keringkes waniyatil jaji lan kata keringkes wal goyatul lan lewat goyah waniyatul lan lewat waniyaya iku menakoribani beparkan karone wakadalan lan iku kaya mungkunu goyah waniyaya iktisaru tai lewat iktisar wal jazul lan lewat alijaz pamin halan iku tetep setengah sangking ausaf anahu tapi tuwene mutasar iku yakrubu gampang alal muta'alimi ngentase wong kang belajar li furu'il fikih maring pira-pira pangi fikih apa tarsuh daras mutasar wis lulan gampang alal mubtadi ngentase wong kang miwiti belajar apa itu ngapalake mutasar istidaru tegese andharake mutasar ala dhahri qalbi ngentase jabane ati liman kudu wong yargobu kang demen sapa man fi hifdzi mutasarin dalam ngapalake iki kita mutasal fi dalam fikih masalani lan nyuwun ingsun sapa badi itu hal yang malis sapa badu asli kaya sebagane beber kanca anu sira nyentongake sapa ingsun fi dalam mutasar aile mutasari tegese mutasar min takasimati saking pepira panduman min takasimati minat takasimati saking pira-pira panduman ila suwalihi maring penyuwunan kami maring pira hukum fiati kang basa fikih wa min hasril hisoli lan saking pelanggarane pira-pira pekerti ai dabatil hisoli tegese pelanggarane pira-pira pekerti al wajibati kang wajib wal madhubati lan sunah madhubah wa ghaima lan salane wajibatu mandub wajib tuhu mongko maka sapa ingsun ing batu atika ila suwalihi maring penyuwun wajib tuhu mongko nyebadani sapa ingsun ing batu atika ila suwalihi maring penyuwunane batu atika fi dalika ing dalem mengkono-mengkono an malah wa fi dalika ing dalem mengkono-mengkono an amala ila akhir Fidalika. Dalika yang dalam kuno an malah wa an uksiro telepon halih wong kang nyumpreh lih sawapi maring ganjaran minawa saking Allah taala halih maulud sapa Allah jasaan halih dadi piwales ala atas TV dalam dosoring ing atase ngarang kitab mutasar roiban halih wong kang demen ila wahi maring Allah subhanahu mau nyucake sapa ingsun kelawan mau nyucake temenan ing Gusti Allah Ta'ala halim lur sapa wa fil ianati dalam mitulungi min fadlihi saking anugerah Allah ala tamamil dalam mutasari ing atase nyempurnakake iki kita mutasar fi taufiqi
lan dalam oleh mitulungi disawapi maring bener wa lan tawi sapa iku didul khoto iku sawali luput. Innahu sutune Allah taala halim maha luhur sapa wa alama ing atase perkara asau kang ngersakake sapa Allah ayuridu tegese ngersakake sapa Allah iku qadirun banget kuasane ay qadirun tegese kang kuwasa wa ibadihi lan kelawan pira-pira kalwane awal iku latifun dat kang welasase khabirun tur kang waspada bi awali ibadihi kelawan pira-pira tingkae pira-pira panggona pira-pira kalwane Allah wal awalu lan tawi kang kawitan iku tabasun dan alap min qaulihi saking dawuh Allah taala halim luhur sapa wa iku wa latifun rupane wa latifun ibadihi dawuh wa latifun ibadihi manane wa lan tawi Allah iku latifun dat kang welasase bi ibadihi kelan pira-pira kawulane Allah wasani lan tawi kaping pindho iku min qaulihi saking dawuh Allah taala halim luhur sapa wa rupane wa laki muhabiru dawuh wa laki muhabiru manane wa lan tawi Allah iku lakimu dat kang wicaksana al khabiru tur kang waspada wa latiful lan lawat latif wal khabiru lan lawat khabir iku semani asma loro min asmai saking pira-pira samane Allah taala halim luhur sapa wa mana lawali lan tawi mana kang kawitan iku alalimu dat kang danani bida kok iki lumuri kelawan lembut-lembuti pira-pira perkara muskilati lan angel-angel umur wa itu laku lan den gunake apa awal indah hal malih bi mana rafiki kelawan mana welas bihim kelawan ipat wa hum mangko tawi Allah taala halim luhur sapa Allah iku alimun dat kang danani bi ibadihi kelan pira-pira kalane Allah wa bima wa di hawajiim lan kelawan pira-pira panggonane pira-pira kebutuhan ibat iku rafikun turiku kang welas bihim kelawan ibat wa mana sani lan tawi mana kaping loro iku ribun parek imana wal saking mana kang kawitan wa yukalu den ucapake apa batu saia dawuh apa batu saia manane apa batu wur sapa ingsun saia ing siji-wiji apa ruh sapa ingsun ing syek fana mongko tawi ingsun apa bihi kelawan syek iku khabirun banget waruhe ai alimun tegese banget waruhe iku kala ngendika sapa sanifu kesonat rahimahu muga-muga melasi ing kesonat sapa Allah Gusti Allah taala halim luhur sapa Allah dengan menyebut nama Allah yang Maha Pengasih. Bismillahirrahmanirrahim. Qala sayu alimamu alimu alamatu Syamsuddin Abu Abdillah Muhammad tun ibni Qasimin Syafi'i takumatahu bi rahmatihi Syafi'iyu takumatahu wa bi rahmatihi wa ridwanihi amina. Dengan menyebut nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang, berkata Syekh menjadi imam yang alim yang sangat alim yakni Syamsuddin Abu Abdillah Muhammad bin Qasim yang bermadzhab Syafi'i. Semoga Allah meratakan kepada beliau dengan tumpahan rahmat dan keridhaan. Semoga Allah mengabulkan doa kami. Alhamdulillahi tabarukan bi fatihatil kitab li anaha ibtida kulli amrin dibalin wa timakuli duain. Segala puji milik Allah karena mengharap berkat dengan fatihahnya kitab, karena sungguhnya amdalah itu adalah permulaan setiap perkara yang bernilai baik dan pungkas setiap doa yang diterima. Wa akhiru dawa mu'minina fil jannati dari sawabi amaduhu anwafaqa min man arota min ibadihi itafaqihi fi dini ala wiki muradihi. Dan akhir doa orang mukmin di surga tempat pahala. Saya memuji kepada Allah karena Allah memberi pertolongan pada orang yang berkeinginan dari hamba-hambanya. Saya memuji kepada Allah karena Allah memberi pertolongan pada orang berkeinginan dari hamba-hambanya tidak memahami dalam urusan agama yang sesuai kehendak Allah. Dan aku memohon semoga wa usalimu ala afdhali khalqihi Muhammadin sayyidil mursalina. Dan aku memohon semoga rahmat dan salam sejahtera tetap terlimpahkan pada makhluknya paling istimewa yaitu Nabi Muhammad, pemuka para rasul.
Al-qaili mayuridillahi bihi khairan yufaqihu mayuridillahu bihi khairan yufaqihu fi dini wa ala alihi wa sahbihi wa mudada dzikri dzakirina wa sahbil ghafilina. Berkata barang siapa berkehendak Allah kepadanya kebagusan, maka memberi pemahaman kepada mereka dalam urusan agama, dan atas keluarganya Kanjeng Nabi dan sahabatnya Kanjeng Nabi sepanjang masa zikirnya orang yang zikir dan lupanya orang yang lupa kepada Allah. Batu hada kitabun fi ghairi disori wa tadibi wa tatuhu ala kitabi al musama bi takribi li antafi bi yang mutaju minal mubtadiina li furu syariati wa dini. Dengan menyebut dan setelah membaca basmalah, hamdalah, salawat dan salam, apa yang ada dalam benak Kyai Sonef itu adalah kitab sangat ringkas dan bersih, tidak panjang kata. Saya musuhnya atas kitab yang dinamanya dengan nama kitab At-Takrib agar dapat mengambil manfaat orang yang berminat dari para pemula belajar pada cabang-cabang syariat dan agama. Wal yakuna wasilatan lil jati yaumadini wa naf'an lil badihi al muslimina innahu sami'un du'a ibadihi wa qaribun mujibun, dan agar menjadi lantaran bagi selamatanku dari kiamat dan bermanfaat bagi hamba-hambanya yang muslim. Sungguhnya Allah itu sungguhnya Allah itu mendengar doa hamba-hambanya dan maha dekat lagi mengabulkan doa. Aman kosodahu laya ibu wa ida salaka ibadi ani fa ini koribun, dan barang siapa berharap kepadanya maka ia tidak bakal rugi, dan ketika bertanya kepadamu hamba-hambaku tentang aku maka sungguhnya aku sangat dekat. Walam annahu yujadu fi fadin syahirata kitabi fi ghairi rutbatihi tasmiyatuhu tarotan bitakribi wa tarotan bi ghairi itisori. Dan ketahuilah sungguhnya ditemukan dalam beberapa redaksi kitab ini pada saat khutbahnya pemberi nama kitab ini sekali tempo dengan At-Takrib dan tempo yang lain dengan nama kitab ghairi itisor. Falidalika samaituhu bisma ini awaduhuma fadlul qaribil mujibi fi syarhi al-wati takribi. Maka karena itu saya menamainya dengan dua nama, salah satunya dengan nama Fathul Qarib Al-Mujib dalam mengomentari redaksi kitab Takrib. Wasani al-qaul mutar fi syarhi ghairi itisori. Dan yang kedua dengan nama kitab al-qaul mutar dalam mengomentari redaksi kitab ghairi itisor. Qala sayuhu al-imamu Abu Thayyibi wa istahiru aidan bihabi syuja'in syabil milati wa dini Ahmadu ibnu Husaini ibnu Ahmad al-Fihani. Berkata Syekh menjadi Imam Abu Thayyib dan populer juga dengan julukan Abu Syuja' yang menjadi pelita ajaran dan agama Kyai Ahmad bin Husain bin Ahmad al-Fihani. Sarahu stubi hormati wardawani maskanahu ala farodisil jinani. Semoga Allah memberi siraman pada makam beliau dengan tumpahan rahmat dan keridhaan, dan semoga Allah menempatkannya pada derajat surga yang tertinggi. Bismillahirrahmanirrahim. Awatati'u kitabi hada wawahi ismun lidati awajib wawahu ismun lidati al-wajibil wujudi. Dengan menyebut nama Allah yang maha pengasih lagi maha penyayang, saya memulai menyusun kitabku ini, dan hat Allah itu nama bagi zat yang wajib adanya, warahmanu ablagu minarrohimi, dan lafaz ar-Rahman itu lebih mendalam anaknya daripada lafaz ar-Rahim. Alhamdulillahi huwa sana'u ala wahi ta'ala bil jamili ala jihati tadimi rabbil alamina ay malikil alamina. Segala puji milik Allah, alhamdulillah adalah pujian terhadap Allah Ta'ala dengan bagus sebagai upaya mengakukan Tuhan seluruh alam, yakni
yang merajai Tuhan seluruh alam. Dan biwatil lami wa kama qala Ibnu Malikin ismun jam'in qasun biman yaqilu la jam'un mufraduhu alamun biwatil lami biwatil lami. Dan lafaz alam dan lafaz alamin sebagaimana perkataan Imam Ibnu Malik itu isim jamak yang khusus bagi orang berakal, bukan jamak dan mufradnya alamin, karena lafaz alam lafaznya alam ya nahu ismun amul lima siwawahi ta'ala wal jam'u wa wasfi ma yaqilu wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin nabiyyi. Karena sungguhnya lafaz alam itu nama yang mencakup pada semua makhluk selain Allah Ta'ala, dan jamak yang khusus bagi orang berakal. Dan semoga Allah melimpahkan rahmat adim dan keselamatan atas junjungan kita, itu Nabi Muhammad yang menjadi Nabi. Wa huwa bilhamzi wa tarkihi insanu uhiya ilahi bisyar'in ya'malu bihi wa ilam yu'mar bitabalighi fa inumira bitabalighi wa nabiyyun wa rasulun aidon. Dan lafaz nabi dan hamzah tanpa hamzah itu manusia yang diberi wahyu kepadanya dengan syariat diamalkannya, dan walaupun tidak diberitakan untuk menyampaikannya, dan maka jika diberitakan untuk menyampaikannya maka disebut nabi dan juga rasul. Wa makna yunshi'u asholata wa salama alaihi wa muhammadun alamun makulun min ismin maf'ulin al mudha'afil aini. Dan makna musannaf mengupayakan salawat dan salam atas Nabi Muhammad. Dan Muhammad itu nama yang dipindah dari isim maf'ul yang ditadid isim yang ditadid ain fi'ilnya. Wa nabiyyi badalun minhu wa atbayani alaihi wa ala alihi wa tahirina hum kama qala Syafi'i aqribuhu. Dan atas keluarganya Kanjeng Nabi yang sucinya sebagaimana perkataan Imam Syafi'i adalah para kerabatnya orang mukmin dari Bani Hashim dari Bani Muthalib. Wakilah wa tarahu wa nawawiyu innahum kulu muslimin wa ala qalahu atau yirina muntazaun min qaulihi ta'ala. Dan berkata Imam Nawawi memilih pendapat ini bahwa sesungguhnya keluarga Nabi adalah seluruh orang muslim, dan kemungkinan perkataan kemisonef lafaz atau hirin itu diambil dari firman Allah Ta'ala wa yutahhirukum tathiran wa ala sobatihi jamu usaibin nabi wa qawluhu ajmaina ta'kidun bisobatihi. Berkata wa yutahhirukum tathiran artinya Allah mencucikan kamu semua dengan sucinya. Dan atas sahabatnya Kanjeng Nabi itu jamak lafaz sahibin Nabi. Dan perkataan kemsonef lafaz ajmain itu memuatkan bagi lafaz sahabatihi. Kemudian semanakala al-musanifu annahu mas'ulun fi tasnifi hadzal mulasari fi qawlihi sa'alani badu asdiqai jam'u sadiqin. Kemudian Kemsonef menyebutkan sungguhnya Kemsonef itu dimintai dalam mengarang kitab Mutasori ini, dan perkataannya minta padaku sebagai teman-teman itu jamak lafaz as-sadiq itu jamak lafaz sadiq. Lafaz apa? Lafaz asdiqo itu jamak lafaz sadiq. Wa qawluhu habidahu ta'ala jumlatun du'ayatun an amala muntasoron wa ma qala lafduhu wa kasura wa ma'nahu. Dan perkataan Kiai Musonef mudah-mudahan menjaga mereka Allah Ta'ala itu jumlah doa agar saya mengarang kitab Mutasor, yaitu kitab yang sedikit lafadznya dan banyak kandungannya. Fil fikhi huwa lugatan lafahmu istilah al ilmu bil ahkami asyariyati al amaliyati al muqtasabu
min adilatiha atau siliyati. Dalam fikih dan fikih secara bahasa itu faham, dan secara istilah adalah mengetahui tentang hukum-hukum syariat yang bersifat amaliyah yang diperoleh atau digali dari beberapa dalil hukum secara terperinci. Alam madhabil imami al-Andomi al-Mujtahidi Nasir Sunati wa dini Abi Abdillahi Muhammadin ibni Idrisa ibnu Abbasi ibnu Usmana ibnu Syafi'i Nasyafi'i. Atas mazhab Imam Besar Ali Jitihad penolong sunnah Rasul dan agama Abi Abdillah Muhammad bin Idris bin Abbas bin Usman bin Syafi'i yang bermadzhab Syafi'i. Ulida bi Gusata sanah khamsina wa mi'ati wa mata rahmatullahi alaihi wa dawanuhu yaumal jum'ati salah rajabah sata arba'in wa mi'ata ini. Beliau dilahirkan di Tanah Gusa tahun 150 dan beliau wafat karomatullahi ta'ala, semoga tetap terlimpahkan pada beliau dan keridhaannya. Hari Jumat akhir bulan Rajab tahun 204. Wasofa al-musanifu muhtasarahu bi ausofin minha annahu fi ghayatil intisari wa niyatil ijazi wal ghayatu wa nihaya wa mutaqarribani wa qadal intisar wal ijazu. Dan Kemsona memberi ciri-ciri pada kitab mungilnya dengan beberapa ciri, diantaranya suhunya kitab itu sangat ringkas sekali, dan lafaz goya dan waniyaya itu berdekatan makna, demikian pula lafaz ijar dan lafaz ijaz. Aminha anahu yakrubu alal muta'alimi li furul fikhi darsuhu wa suhul ala mutadi'i hifduhu aistidaruhu ala dori qalbi liman yarghabu fi hibdi muntasarin. Dan diantaranya sungguhnya kitab itu sangat mudah bagi orang yang belajar pada cabang fikih mempelajarinya, dan mudah bagi pemula menghafalnya, yakni yang menguasainya di luar kepala bagi orang senang dalam menghafal kitab mutasor fi fikhi. Wa sa'alani aidan badul asdiqai an usira fihi al ayat mutasori min takasimati minat takasimati, dan meminta kepadaku juga sebagai teman-teman agar saya memperbanyak kitab mutasor dari beberapa bagian hukum fikih. Wa min hadis soli aida betul soli al wajibil wujudi wal wajibil wa min hadis soli aida betul soli al wajibil wal wajibatu wal mandubati wa wirihima, dan dari meringkas beberapa perkara yang wajib dan sunnah, dan selain keduanya. Fawajatuhu ila su'alihi fi dalika taliban ditawapi minallahi ta'ala jazaan ala tasnim fi hadza rasori rohiban ila wahi subhanahu wa ta'ala. Maka aku penuhi orang itu atas permintaannya pada hal-hal tersebut, seraya berharap memperoleh pahala dari Allah Ta'ala sebagai balasan atas menyempurnakan kitab mutasor ini, dan berulang cinta pada Allah Subhanahu wa Ta'ala filianati min fadlihi ala tamamin hadal mutasori wa fi taufiqil wafi wa huwa didul khoto'i dalam pertolongan dari anugerahnya Allah atas menyempurnakan kitab mutasori ini, dan dalam pertolongan Allah pada kebenaran dan benar itu atau dari salah. Innahu ta'ala alama yasha'u ayyuridu qadirun wa bi ibadihi latifun khabirun bi ahwali ibadihi. Sungguhnya Allah Ta'ala atas apa yang dikehendakinya itu sangat berkuasa, dan dengan hamba-hambanya itu maha belas asih, mengetahui serta waspada dengan keadaan hamba-hambanya. Walau mungkot tabasun min qaulihi ta'ala wa huwa latifun ibadihi.
wasani min qaulihi ta'ala wa walakimul khabiru. Dan yang pertama itu diambil dari firman Allah Ta'ala, yakni Allah walatin ibadihi, artinya Allah itu maha belas kasih dengan hamba-hambanya. Dan yang kedua itu dari firman Allah Ta'ala, yakni Allah walatifun walakimul khabiru, yakni artinya Allah itu maha bijaksana, mengetahui serta waspada. Dan walatifu wal biru min asma'ihi ta'ala wa ma'nal awali al alimu bidaqaiqil umuri wal muskilatiha. Dan lafaz latif dan khabir itu dua nama dari nama Allah Ta'ala. Dan makna yang pertama itu maha mengetahui pada semua perkara lembut dan rumit. Dan wa yutaku aidon bimana rafiqi bihim fawahu ta'ala alimun bibadihi wa bimawadi'i hawajihim rafiqun bihim. Dan lafaz latif digunakan juga dengan makna belas dengan hamba-hambanya. Maka Allah Ta'ala maha mengetahui dengan hamba-hambanya dan dengan tempat-tempat kebutuhan mereka. Itu belas asih dengan keadaan hamba-hambanya. Mana sani koripun min maknal awali wa yuqalu habartu syai'a habaruhu fa'ana bihi khabirun ay alimun khabirun ay alimun qala sanifu rahimahullahu ta'ala. Dan makna kedua itu berdekatan dari makna yang pertama. Dan diucapkan saya mengetahui sesuatu, maka saya sangat mengetahui perkataan Qayyim Shonef rahimahullah ta'ala. Wallahu a'lam. Al-Fatihah.